Yang punya DA Multimedia, Tanggini yang punya Renita Entertainment, Bos NJ, Bapak Erinto, Sindu Wilayah, Asik, Wong Tegal Tangkil, Wong Sambut Ampiak, Sing Ado Marak Bu, Mangga, DA Multimedia. Bapak Erinto, hentikan abang itu. Masih bareng Renita, enter tembak. Dulu sayang, orang dulu raya, sun kawin karosi. Spesial yang kita pakai Rito yang punya wilayah Bos MJ di manja orang di lelara iya lawas rumah tangga yen arep milih ganteng lagi bengen ngapa nih kita ke yen arep mini dunia lagi pengen aja gelem karo kita ho ho Bos NJ Dudu Wong Sugi Sundu Wong ganteng nang apa sirah spesial kanggo Bapak Erinto, kanggo karyawan NJ Group, Bos Paname, Wong, Wong Di, Wong Sambu Gampia, kanggo Sindu Wilayah, Bos Rinto, Bapak Erinto, Bos NJ. Orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan tak udana Bapak Erinto mendukana sebesar masih bareng Renita nangin harga diri wong lanang sing dadi laki najen cuma andon ning omahe sira ora sudi yen ati sing dilelara ngapa terang-terangan ning kamar wong loroan kita kudu pisahan najan metu awak abang Bos NJ Dudu Wong Sugi Sundudu Wong ganteng nang apa sirah geleng milih dunia lagi pengen aja gelem karo kita yen arep milih ganteng lagi pengen nang apa ning kita gelem ho ho Dudu Wong Sugi Sundudu Wong ganteng pasirah